Yut. Yo. O A O A ot O A O Jos. Yo A O Yo A Yo. Yo O A Yo. Ayo. Gus. Ayo. Gus. Slow. Ot Yo. Yo Yo A O Slow. Jos. Lo Yo. Bengen mula ana rasa welas nang jero ati tapi saiki wis nono cerita wis ilyan wis kadung rika acurna angen sun kependung lontor welas ison iki merga rika nyane wis nyane ison hanging ojo takon yoro welas ring kene tatu iki son pondom ring ati nasun tinggal biain yoro welas
cili-cili, kena pucuk becut. Yo, yo, sing jembar. Out, yo. Yo, ya, out, yo, ya. Ot, yo, yo, ya, yo, ye, os, os, Predo kang ati-ati anggen padha langkah gladhen sak durung tepis piringe desa kene ya. Yo. Ot. Os. Yo. Yo. Airi ketenono kendang ri masih kesel ri. Yo, ya. Ya, yo, yo. What? Mati. Ya, Iyo, ya,
ya ot yo yo was yo ya yo ot yo ya ot yo ayo mutar yo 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 as yo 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 ai yut ot yo Dudu atu kang diarani pasir patu kambang keli ana ring pinggir buru ketemu langsung nakir kelepakan kaya kelangan pikir uwe telu ku arang etu disikari tipara dadi pitu saben dina iso sing bisa turu daman rika omong sing kawaku tutup ngajar Juwarto. Yo, los. Ora apa-apa kepet. Yo, ya, ot, ayo 50.000, ayo, pecutne 100.000 iku. Wes, tenang, 50.000, rong sebelahan, ya, engko pecut. Pecutne ke 50.000. Geneping 10 ketok Padang. Ayo, tuan rumah harap nyawer. Der. Ya, kudu nyawer to. Glos ning isere apa kuwi? Gane artine, orane artine ji. Ora entuk saweran ning isor. Oh, masuk, ajar. Awas noleh duwite kuntet lho iya ta.
Dipecut kok iso nguwasani duit iki lho. Aneh men lho. Dipecut kok iso noleh ngalor, ganti gaco. Ya. Ayo, engko mari ngono ganti ndoko. Mari ngono ndoko kok dipecut ya. Ayo siap. Sikat. Oke. Los. Aja noleh ngalor dhisik. Ora metu kok sak iki kok. Padang. Ayo. Ya, antamun serandal kuwi to. Sikat, mari ngono ganti ndoko kok. Wani apa ora jajal. Ya, wis piye sok. Yo, los, golek saweran. Gak kena. Yo. Ayo secepat mungkin sore sikat waktu. Set. Los dhuwur gulu. Apa ngisor iki? Los. Masuk. Ayo, jret yo. Engko nek mlonyo ditambani karo Padalang to. Yo saweran. Ya, Padang. Ayo 1.000. Tambahi karo bae, matur nuwun, Mbah. Tambahin lah ngono. Ndoko nyawer kuwi. Oh, arep liwat. Ya. Salam. Ya, selamat berjalan Mas Doko. Yo, ijene ora? Kuwi golek sapa Panji kuwi? Bisi sapa kuwi? Oke. Ya. Ya, untuk gembolan wene Kang Dar. Masuk. Ya, gawan Lek. Bar ngisa tamune mesane tuan roh ibuke kae nguasani dalange ae kae. Ora dibarbarne jere ibuke. Ya Bu, sabar Bu ya. Ayo sikat. Dor. Ayo wis, los. Terus. Ayo, munggah. Bumi gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon merek ginjang ngalir. Yo. Awas. Yo, ya. Ayo. Yo. Ya. Yo. Op. Ya. Ayo. Iya, matur nuwun, Mbak. Ya, matur nuwun, Mbak Topi Abang. Semoga lancar. Yo. Yuk. Ya. Ayo. Yo lo. Disae. Yo. Sapa dengan ngajar? Yo. Awas. Minggir. Alas. Yo. Saweran rame. Dado malah nek cedhek ora krasa. Mundur. Enteng. Rada mundur, Was. Malah roro nek mundur, nek cedhek gak krasa. Yo. Alah. Wis, loyo. Awas pucuke ngenehi mbake. Pucuke pecut ngenehi mbake buri, pipine ilang kuwi kok mbake kok. Oke, matur nuwun. Yo, wis dunggane Mas, ayo Mas.
masalah. Persiapan penjagaan Kuto Raksasa. Ayo. Ayo. Cowok. Lele pa. Watayo leo. Aku luwe pak, aku luwe. Oh, hey, hey, oh, solo. Hey, oh, hey, hey, oh, hey, solo, hey. Terus. Belum pas. Awas Cakaro. Cakaro bakapung. Oh, hey, hey, oh, solo. Lele pa, panganan kue wantayo pak yo. Sendi. Wayo, Cowok. weh malah ambruk genjote. Jakaroti. Oh, hey, hey, oh, hey, slolo.
sore. Sore. Sokan beco.